Kroso gak penak awak, ndang periksa rek nang RSI. Daftare gampang, gak perlu antri, gawe aplikasi RSI Jemur Sari. Ojo sampe lali, saben metu, gawe masker, lan hand sanitizer. Cus RSI. Iki yo, pertama mlebu, kudu cek suhu. Ojo kuatir, neng dindi disediani hand sanitizer. Nah, iki wajib hukume. Jaga jarak yo rek, dokternya sangar kan. Iso cepet ngerti riwayat penyakitku. Kabeh iso ditontok teko sistem. Enak emaneh nang RSI iku, akeh tamane dadi sewejuk hawane. Gak perlu bingung parkir, lahane luas. Ono kafe ini rek, sing kudu antri, iso disambi ambek ngopi. Menune akeh, enak kabeh. Gak perlu ragu wis, periksa nang RSI Jemur Sari. Oh iya rek, wis 19 tahun lho umur RSI Jemur Sari. Tak ucapno selamat ulang tahun, muga-muga tambah sukses. Thank you.